balapan karo angin. Ayo rene. Apa mang mriki apa? Ana kidung rumaksa ing wangi teka ayu luputa ing lara luputa bilahi kabeh jim setan datan purun paneluan tanono wani mewah panggawe ala Jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestanggara. Rudra manik jatining alam kang tinuding jagat. Hehe ha ha. Ampun seru-seru. Sababipun niki tasih sore. Kersanipun kula kuwatos menawi mengke ketrajang angin. Lho niki saya dalu angine menika mangke badhe saya sirep. Ning menika taksih perkiraan. Dene saya dalu saya asrep nggih mboten menapa pancen. Dasaripun menika kula panjenengan sak mangke menika mapan wonten tengahing gedung. Gedung ageng ingkang sak nyatanipun anginipun los ngaten. Inggih. Mboten wonten angine ngaten nggih malah repot. Mula kuwi, nggih. Wektu kula ngatur ngarsa paduka ingkang sinuwun Prabu Grudayaksa. Bapa Penemban Wisangkara kula tampi. Ndadosa bagya mulyaning urip kula wonten ing jagat Padang menika. Patih Grudayaksawati. Kula wonten pangandika ingkang ngadhawuh sinuwun. Wining rahayu suwanmu ana ngarsaku. Mundi pangestu paduka niring sambi kala pisowan kula. Bakti kula ngatur swisan malih katur ngarsa paduka Gusti kula Sang Prabu Grudayaksa. Ya, tak tampa. Tak tampa gawe bungang atiku. Dikepenake nggone padha marak. Kados sampun boten kirang sekeja ngen kula sowan. Kula nuwun sewu. Keparanga enggal paring dawuh menapa kang dados wigatos sing gegebengan sinuwun. Kula selak mboten sranta ngaye wajib. Bot-bote kula kepengin ngaturaken darmaning gesang kula sawetahipun katur paduka Sang Prabu Grudayaksa. Ya,
Rantinen sawetara wektu aku bakal dawuh marangku. Bapa Wisangkara wonten pangandika ingkang ngadhawuh sinuwun. Sampeyan nate kondang, sampeyan nate disumurupi dening sinten kemawon bab kadigdayan sampeyan, bab kasekten sampeyan, ngelmu sing sampeyan duweni. Lah sakniki kula genti takon kali sampeyan. Sampeyan napa nggih sampun nate mireng yen to wonten ing negari Ngastina menika wonten wewengkon pun wastani Pertapan Sukalima. Wonten ing mriku wonten depoking Begawan ingkang sekti Mandraguna Jayeng Palagan. Sampeyan pun nate krungu. Kula nyuwun pangapunten nggih Anak Prabu. Kula sekti niku lak nggih rumiyin. Kula digdaya niku nalika nem-neman kula. Ning sak mangke kula sampun boten kados rumiyin. Wah, alek rumiyin ngaten pun to. Ngelmu napa sing dipun suwun dening para putra siswa kula nggadhah. Kula niki teberi tirakat, kula kuat poso, kula kuat luwe. Bangsa tirakat niku kula pun pegaweane. Napa malih lek pun kadung ngayahi kewajiban gedhe. Dasare kula niki duweni kekarepan sing gedhe. Wah, niku pun kula seranani. Yen kula poso sajak ora kuat, kula seranani kanthi melek. Cegah lek dados wengi-wenginipun kula menika arang-arang tilem. Oh, dadi lek sampeyan niku duweni kekarepan ngoten sing sampean gedhekke oleh melek. Nggih. Kula pun melek niku kula los ngoten kemawon. Pinten wengi sampeyan boten melek? Lho, boten turu kok boten melek. Lah nggih, sampean melek napa turu? Lah nggih kula niki boten turu. Nggih cara tabuh 12 nika melek ngaten mengke tabuh setunggal tilem ngoten. Wah niku padha mawon sampeyan mboten melek niku jenenge. Ingkang panjenengan kersakake kados pundi sinuwun? Wonten ing wewengkon negari Ngastina. Menika wonten pertapan pun wastani Pertapan Sukalima. Kondange Pertapan Sukalima menika dununging Begawan Durna. Kathah putra siswa weton saking Sukalima menika tundhanipun piyambakipun menika saged dadi wong kang sekti Mandraguna Jayeng Palagan. Putra siswa weton saking menika sekti Mandraguna. Ingkang panjenengan kersakaken sekti Mandraguna menika tuladanipun sinten? Lho. Pandhawa. Putra siswa saking negari utawi saking Pertapan Sukalima ingkang pun wastani Pandhawa menika sektinipun boten karu-karuan. Wong ngaten. Iye. Ning sektine para Pandhawa menika yektosipun boten ngemungaken krana piyambakipun menika weton Sukalima kok nggih. Karep sampeyan pripun? Para Pandhawa menika sekti Mandraguna janjane ngoten sing sekti niku sanes Pandhawane. Ning sing momong dados pangayoming para Pandhawa niku sing sekti Mandraguna, dudu sing dimong. Sing momong para Pandhawa niku sinten? Sing momong para Pandhawa niku siji Nalindra saking negari Dwarawati. Ingkang jejuluk Sang Prabu Sri Bathara Kresna, ingkang angka kalih pamonging Pandhawa menika saking Karang Kedempel, ingkang nami Kyai Badranaya. Ingkang salajengipun ingkang momong utawi dados pangayoming para Pandhawa menika boten wonten sanes kejawi namung Begawan saking Kendali Sada ingkang nami Begawan Anoman. Lah, saking tetiganipun pengayom-pengayom menika pancen duweni kasekten linuwih kadigdayan pinunjul. Ning setunggal ingkang dipun
adri dening sinten kemawon krana kadigdayanipun ingkang ugi dipun sengkuyung dening para dewa. Krana piyambakipun ugi anak dewa utawi pranak dewa. Pranak dewa pripun karep sampeyan? Pangayoming para Pandhawa menika ing wonten ingkang wujud wanara utawi kethek ulesipun putih saking kendali sota ingkang nami Hanuman. Hanuman menika digdaya jayeng palagan krana piyambakipun menika anak dewa. Anak dewa. Kok sampeyan saged ngendika yen to Hanuman niku anak dewa larah-larahe pripun? Ya. Yen sampeyan pengin mirengke pripun ceritane Hanuman anak dewa, mangrungokke kula tak ndongeng. Hanuman anak dewa.